puja kawan puji marang Gusti Kang Maha Suci ingkang maulas kula nasti saking kula separa kanca nuwun agung pangapunten nyuwun jembar pangapura pikiran tata lawan titi saking kula separa kanca separa kanca seni sandiwara Wiramanggalang dipun pimpin dan Mas Raden Suling sekretaris Papai Sultan Najib Prayono alamat saking Bola Kecamatan Jatibarang Kabupaten Indramayu Provinsi Jawa Barat Negara Indonesia Raya Merdeka sedaya sami ngormati nyuwun restu kang saestu nyuwun puji kang sejati nyuwun doa ingkang sanyata sesepuh warung nyuwun restu kang saestu nyuwun puji ingkang sejati gumelaning alam akhir sesepuh warung yen aku kudu sepikir ning segala tindak laku rukun runtuh kebarengan rukun runtut sauyunan yen ringan sama dijinjing yen berat sama dipikul gotong royong bebarengan gotong royong sauyunan yen ringan sama dijinjing bonteng petak palawijan lamun beras taning ati melamun si
Durung mati Sukmani rawis ngelayang katon kelun ketinggal sing katebian kayang gagas maning pikiran kaya nangis sajroning batin iwal nasib sing kebangetan mancat semplak ngerawel nggropak mencelat ning gange tunggang Gusti kula ning ampun mamaku waru mimiku waru sareng seperangkat desaipun nanangin mi ya dihormati nih kan mimi hajat sarini sing denok cin sekeding mama kaji udi calonku taman sari dewi sareng Mas Udin nok iput saking Losari Brebes wong kang paling eman dewek Mas Udin nok iput minangkane ponakane Mama Jirusti dewek dalan-dalan oh mama kue nengan mandor Taliwongso Kang Mandor Taliwongso Kang Mandor Taliwongso sesampene ngaturaken matur kesuwun sareng Mama Yanti kang dijangkeng keding aya denok bunda denok sing 925 sing mirangaken mimedan denok opi saking Rekobot Kang Kuwaru oh ya Sunda wilayah minangkane wong sing paling ganteng dewek aduh ora Mame puja minangkane ibuku waru dewek sing mirangaken Kang Mandor Taliwongso Mas Udin nok ipete geding wong kang paling eman dewek Mas Udin hanya denake geding sing di jaluk sampun lali Kang Mandor Taliwongso mimi aja carini sing duwe nok jinseng Bunda hajane ni duwe puji harukai kedhi minangkane kang ditembangi aya denok bunda denok sing duwe 925 sareng Kang Kumule kedhi minangkane bos motor saking Tuk Cirebon dewek Kang kumul bos motor minangkane sing mirengakeun Mama Yanti kang dijangkung sareng aya denok bunda denok mimi aja sarni sing denok jinseng Bibi Haji Aas Mama Kaji Udi calonku Taman Sari Dewek Mimi Lia
mimiria Bunda patan dewek pinakasih mirengaken Bunderia sing duwe jarum suntik mamaria Bunda fatan sing duwe jarum suntik mamaria Bunda fatan sing duwe jarum suntik dewek Bunda fatan dewek pinakasih duwe jarum suntik dewek aduh mamaria Bunda fatan sing duwe jarum suntik pinakane mamaria dewek sesampune matur kesubun sareng kamandor tali wangsa mimiria Bunda fatan sing duwe jarum suntik dewek sareng Mas Udin nok iput dewek nok iput pinangkane saking losare Brebes aduh Mas Udin nok iput aye denok Bunda denok sing duwe 925 minangkane mantan majikan sareng Mama Kaji Udit calon Taman Sari Mimi aja carine sing duwe nok cinsek Mimi aja carini Mama kuaru kang ditembangi Mama Kaji Udi aye denok Bunda denok Pas Udin saking losar babas dewe kang ngerengaken yen awan dadi bayangan yen awan dadi bayangan yen bengi dadi impian yen bengi dadi impian ari yen awan sing dadi nok iput Mas Udin sing losari Brebes dewek minangkane wong kang paling eman dewek wong kang paling sayang dewek aduh aye denok Bunda denok sing duwe 925 dewek Mama kuaru mimi kuaru ekdi dilelipur mimi dandi nok opi saking rekobot mimiria Bunda fatan sing duwe jarum suntik kang mandor tali bangsa Mama Yanti kang dijangkung aya denok Bunda denok Mas Udi nok iput Mama Kaji Udi Mimi aja sarini sing denok cinsek ding Mama Kaji Udi wow Mas Udi nok iput kaya denok Bunda denok Mama Yanti aja lali
beli bisa diilangakeun tetep bae demen Mas Udin perasaan terganggu Mas Udin yen sedina beli ketemu kelingan kenang sopane Mas Udin ok iput kebayang enggang teke mengkene temen rasane demen wis anas kelingan kenang ireng manis Mas Udin ok iput Mas Udin kulaku ngarti Mas Udin wis tuwe rapi tapi kepriben kula ora bisa kelalen aduh kan sing percaya kulaning sampean cinta sebulan ping 5 kula tilik kana najan durung sida dikawin tapi ikatan batin Mas Udin kula rasa prihatin kelingan waktu kandini dudu saking kula rebut sintane wong siji tapi senyatane ora bisa kelalen aya deno umpama cinta aya deno bisa dicegah perasaan ora beda pirang mungkin wis terlanjur kula demen lakine batur senajan buktine batin terasa hancur bisikan cinta Mas Udin wis nempel di dada sing gawe kula ora berdaya kakang kula pengen kesanding aya denok konde denok senajan ora dikawin aya denok kan kula rasane prihatin aya denok konde denok wong loro ana ikatan batin Mas Udin lamun cinta bisa diukur aya denok mau ganggu lakine batur kang kula sipate wong wadon aya denok konde denok gampang nangis lan gampang ketuwon wong demen durung kelakon ajan adus banyu kembang warna pitu puasane sampai seminggu Mas Udin percuma langkah sing bisa bantu ati ketutup atos kaya batu sering pisan demenan kehilara Mas Udin main cinta nyolok ning mata Mas Dokter Ludin
jawabe suma baturan bukti nyatane ketemu dengan tangan bongkan sapa ngawiti bongkan sapa nyakiti bongkan sapa Mas Dokter Ludi sing ingkar janji Mas Udin ikatan tali kasih nang apa dinodai buktine kula ditinggal kari bagian ganteng rupane bagian sugih dunyane bagian bagus segala-galanya Mas Udinok itu labon dalam si mensrang hati gampang kegempang ora sudi dikawin sampean sering pisan demenan gelara main cinta nyolok ning mata Mas Udin diomong jawabin cuma baturan